Rene Miss, joget Miss. Ngambil putrine siji Mas MC. Aku nek dijejeri wong wedok ni semangat kurang aku. Tenan yakin ngene. Nggih, padha kali kula. Sapa wae gelem kula niku. Nek sing ayu, sing setengah, sapa wae pokoke gelem. Yo kene cahayu. Watone kepareng ngono. Atur ngene sayang, ya kancane. Timbange jejer karo reyok ndek wingi. Jejer reyok aku malah gulung kuping ora karo pandangku. Ya dia. Abote wong kayung yo ni lambu abot kaya ngapa dipikul, disangga, digendong, disunggi. Mas Kemis kae seragen kaya teko kene ya mung sak kepengin ngene jane. Abot-abote. Hah? Heeh, wong ora gelem kae cah mbuh kae. Angga Dik yo. Tresnaku
Mrih Radinipun wangsul malih MC monggo.